satunggal kawi ingkang krasna kaya klacukri bermono sandi wenten lempeng gunung Siwulangu Satrio Pringgo dari kekasih Raden Gatotkaca kang sanyatani genturaken tapa gayuh kanugrahan Wayu Senopati mapan iku satrio sing madhuri Andolawari sangka genyo-genyo priartos nimbulaken Prabowo minggah kayangan Surabaya tetunggule para Jawata irang Bathara Guru utusan Kepatih Suraya Iwang Kanika putra tedhak amrepeki Sang Tutaka kaget kadhir kakasan Sigro pudar kene banget toko risan Gatotkaca Pangaripura Cinipta sangka jagat ita
Adi Permesti Bathara Guru urusan marang jeneng ulun supaya merepeki marang jeneng kita tutupa sanyatane. Punampi kang jeneng kita putra aduh wale-wale melopo cerita kosmanten usap nami daus dari perpukundin binjang perang Barata itu sedaya para kadang lan sedaya para putra-putra Pandhawa badhe ngayati jejiban sujanyampul jejiban nderek capuh perang wonten Tegal nggih Kosmanten jermu sing Jawata kedah sembodho nampi kanugrahan Wahyu Senopati Guru ing pengajap kula badhe nyadun sing kadarmanipun para Jawata mugi kepareng kaparingna dhateng jiwa raga kula Wahyu Senopati mugi dados pamongko ingkang kula jumangkah wonten Tegal pekaten Musmeneng senteni langarono adine daleng aku rapuh sabdaning mugi ing kandi guru saged kekidunganing kulimu Wanco berkencok berdilu dulu ya noyanai seperti mongso pancen ora lurus kaenem telu yang sak juga ditak sing wis dipinto Wahyu Senopati yang jadi pinto lho dan koso jadi lulus pinasran marang Adi Permesti supaya maringake Wahyu Senopati marang anggo kita belum tutup waduh matur sembah kula ngaturaken kuwi panarepah lah lho kang sewu iku gandeng iku minangka dadi pinto-pinto ngening ngecet cipta sakwentara Wahyu tumuli bakal ngomong jagat kita lho wis bagedeng Wahyu Senopati kang minangka dadi didikan jeneng kita sembodho labuh marang para luring bangsa ngayati jejiban ana perang Barata Yudha Jayagila sepisan malih ngaturaken kuwi panuwun iki minangka dadi kekancinganing Senopati Srempang Senopati tumuli tapan ya tuh besok nempuh paperangan maka terpun kaya separipurna lan wis trewaca ulun paring masuk nang jeneng kita wis kare nindakno pakaran kang agung jejiban kang luhur ulun kondur matayangan boten langkung belaken kanggen tindak
Niki kaya kadangipun Kakang Dimas Abimanyu kang susul pun Kakang Yai. Kula kasinggihan Kang Mas. Kula dipun utus Eyang Seta supados reksa dumateng widadanipun Kang Mas Gatotkaca Yai. Nampa pamujinipun Kakang wis bisa nampa kanugrahan Wahyu Senopati. Aduh kula nderek Petro nun Kang Mas Gatotkaca wis nampa kanugrahan Wahyu Senopati. Tenan. Mulane cahyane mencereng. Ya karang bola-bali ku wong yai ngene. Gentur tapane ya direwangi cupla-cupli wis gampang banget ngomongan. Ane ngono-ngono kuwi ya sumbuh karang ya trah kesumo nek trah awake dhewe iki mbok tenang. Direwangi jupalitan tetep dialami. Apa kok kuwi ane bocah. Kuwi mikir apa kadang ning nyatane uripe wis ngono-ngono ae. Cerewet. Senengane ngrasani sedulur ya yo milo dicopo kuwi ora. Ning bakal ya ketok mencirit wae Pak. Ngger menyura niku mencirit. Pas ngendokke setagen. Gekron derek temen den sampun nampi kanugrahan ya betul. Pas saiki kaya siaga toto-toto bali kula pringgondane tak sowan. Karo yang seto tumuli bakal munjuk atur. Yen mekaten tumuli kula derekaken Petro non. Ayo dalam derek kudu pokok derek. Esok-esok buta kok kekeluyuran ya kadang buta gitu metu ki malah jam-jam kaya ini ngono tenan hati-hati orang diri buta sangka ngendi metu ke laku takon karo aku sing Jogoro soal sini aku dikio jajar reko kowe Gatotkaca ngerti karo kowe apa ngerti karo aku Petro kan nika buta seneng dolan nek karo aku mesti ra ngerti saya jenengmu Petro ngerti kok ngerti
ngerti wae aku kerep ketangkep kok. Kerep kecekel terus dimuat ning koran rupa iki Petruk. Lah kuwi ana karaku mongso ngerti kok aku kuwi senengane ono masalah gawe. Ngerti apa ora? Kowe Bagong. Tuh. Bagong dasmu jeblok. Haji Prayono. Mau Haji Widodo saya dibayar. Untuk karo sapa-sapa dapari itu ora genah. Kowe Gatotkaca apa? Aku ngerti yen wis nampa kanugrahan. Ayo tak jaluk Srempang Senopati ora patut banget. Lalu dadi kaya mengkono. Dikal pengaring-aring tak uluki Srempang Senopati Sulawesi Bagri. Woe lakon untal malah
wingi wae jare ketemu buta. Banding turke tapa pun napa Wahyu Senopati Den. Ning kerah kare buta tenan apes dayane. Atase bar oleh Wahyu apes yo. Ora bayar. Nek mau bar Wahyu terus disangoni ngono mesti jaya. Ini ngomong mater kan berapa. Apa ngono Petruk nggih wong tenan ketemu buta makune jajan reka. Ajeng jaluk Wahyu sering Senopati lan teng wayah bobot perang. Situ. Wis ngene wae lagi. Aku njaluk sampeyanku ayo padha muji dikir marang Pangsih Gusti. Wijadah tak seranane yen to panjenengan iki durung titi mangsa mesti ana jalarane kesuwaya arang ataupun kula dhewe. Kata itu sing berminaken cipta sang topo cipta anggrayang nang wayah Raden Tutuko. Bisa walir jati telah Senopati tatkala semanten dipun paringaken jawata iwangkani putra dhateng ing wayah wekdal samangke ical. Lho sering Senopati iki lho. Iya, mungkin sujud digawa buta iki Petruk. Niku iso mawon niku. Karang ketoke buta niku rada watak copet niku. Sandalane ratu niku nesta ketoke lho. Niku sewu ngeten. Burine buta niku kok kaya-kaya glibete stijo lho. Apa pancen kula mayangan mergo pancen sengit karo tejo apa piye? Ning ketoke burine buta niku wonten glibete niku Ratu Surata. Apa ngono nggih? Wingi niku cek anu ora cocok kali kula nggih. Buta niku gaweane niku nggih. Korada Jubriwa. Bisa nglakon setijo reka daya gawe buta. Mbikar Wahyu. Nah, iso nglakon. Iso ya. Ya itu ya tidak tentu. Kurang itu ya pokoknya tidur aja. Begini jadi penemu mata nonton orang. Gak kocok jatuh dawa ya. Yang ngono prajurit golek istijo. Puniang darbi pandangmu. Setijo sing Kristo sering Senopati yun pamit ko patosane.
kang tepas lan pamanika Lintang Jaya Kusuma Yana Sumawur Lumrang Kartikan Joloto Resno kakangku lagi ramu iya Dimas sak mentara pun kakang kaya dina pucuk baring Jawata sanyatane Petra kantong golong Sumatera panan niki wis mergo swasana sing kaya dene ngrebeti laku radha kakang pinangi Marasyadi lan kumpul marang para Pandhawa lagi yang kunto lan kata-katamu Dimas Arjuna ora kembar wis disilaku isine kumpul lono pringgondani mergo pancen Gatot lagi nedeng-nedengi bakal Dayu Wahyu Senopati keselokan kowe ya kan Dimas tak kandhani Dayu sanyatan sing bakal Dayu Wahyu Senopati lan mati putramu Gatotkaca nanging putramu Surata ya putrane Sutijo Gumunarpasa ya bakal Dayu Wahyu Senopati nek kabeh mau awake dhewe dadi jejere wong tuwa kudu bisa lan pinter ngomong marang bocah aja darbi rasa klise ngadeg ana tengah-tengah padha suwi lan sumarah marang kedadian kang bakal dumadi apa Setijo apa Gatotkaca sing nampa kabecah yen Gatotkaca sing nampa kabecah nampa Syekh Kanugrahan Wahyu mamane pun kakang ya rila lair batin lan sabiyan niki ngatur kedadian Setijo sing oleh gawe nampa Kanugrahan tak jaluk si Adi sing lomba rasane sing lomba pegane yo aku dari manut arep kaya begitu pancen Setijo sing dipinto wae monggo Gatot tak kandhanane mengkono ya aku merkotan yuring malih kumleping tirta sumundule bante ngenol takwaning terning samudra ucap kang jemangkah sobat biyen Noto Srodro Romo Uling Sawarno wonten sukuning Gunung Simolawulu kula nampi Kanugrahan Wahyu Senopati bisa nampa Wahyu Senopati lah tandha bukti kula pinangan kekanjinging Wahyu wujud Srimang Senopati
saking Sang Hyang Kaneka Putra. Ngaten. Dimas. Kresna kakangku wis gelem kowe sing minangka dadi seksi. Putramu Trapasura sing bisa nampa kabejan, nampa wayu lan wis nampa kekancinge Senopati ya kekancinge wayu. Aku melu nekseni yen Trapasura sing mulai gawe. Ya wis ora kedadian Gatot ora trima ita-itane dhewe lah. Yen panjen mengkono mengko bakal tak aturake marang paman Yai Kunto Sakar Gandian. Yen sanyatane Trapasura senggodo dadi Senopati. Kresna tak tampa. Seto kakekku sembahku tampan yo. Welku turu tak tampa. Bandingan dahulu yang aku tak takon aku sak nyatane Trapasura kuwi ana sambung rapete apa? Marang siramu mangkepan marang sediane para putu-putuku Pandhawa lan putra-putra. Ini gandeng takon semanten panter-panter kuningan wayah. Badhe nderek numpek swita perang Baratayuda Joginamu. Estripun sampun kula caosi wejangan lan pitedah. Ewa semanten badhe kados pundi wae sampun nampi kan Brajawa Wahyu Senopati. Trapasura putramu nampa wayu iki malah niku saged ngasta kekancinge wahyu wujud Srimpang Senopati. Takandani Wisnu sanyatane senapa kanugrah dudu putramu Trapasura ning putramu Gatotkaca. Yen ora percaya seksine Petro nggih kula seksane dek. Kula sing melu tapa cupacu iki bermara sandi. Sing nampa kanugrahan sing nampa Srimpang iku Ndara Gatotkaca sanes putrane Mas Tejo niku. Ngono kuwi wong aja senangul wae. Wong genape iki sing cupacuke pengen golek pasaran mbak. Oleh butuh madaku sampeyan dadi ratu sing adil sing pasti kok sare di angsuke wis ngono ya coba ngono men aku kebacut mendem iki tenan bingung oleh bagi wis ora niki ngeten iki diterang sing antuk kanugrahan iku keputra Ndara Gatotkaca sanes nika. Ini badhe kados pundi kuwi yang nang yoga kuwi wayah sura saged ngaturaken tandha bukti tandha yekti. Perkawis seksi rencana namikan gran nika Gatotkaca monggo nanging saged kula tingali kanthi netra ngawasan. Keng wayah pun Trapasura saged ngaturaken tandha yekti
Senopati lan nanti kang Bali Senopati. Senajan to kathah menjadi pilihan napa malih seksi-seksi ning tanpa tandha bukti kula breksaken nanti ya nyuwun pangapunten. Ono iki Nsewu. Wah, kacau. Tanpa di kekuatan belas. Seksi kaya kula kali bakon. Nek mau ki seksine iki sak ora-orane Bolotorjo ngono. Langsung disoto. Nah ini ngeten iki ajeng dipun ya. Ora di kekuatan hukum tenan iki. KPK sukses bisa. Nek pimpinannya aku bisa. Terus do takon pasok duit. Begini ngomong ngawur bae. Rodo abot boten mung rodo jan dipepetke niki. Wah, enake piye ya, Kok? Enake ditung saiki bae kan dadak. Ditung-ditung iki mbek kekuatan kok ditung bae. Yen lu kaya kok golek butane sing mateni putuku ha, apik iki duwe awak. Bingung boleh isi peta. Untuk boleh buka mana? Butane sing nyokot Gatot Kaca nganti tekaning pati. Iki po dudu. Kuwi po dudu ya, Kok. Nek gone ketenge ya kene iki nek. Butane dudu kuwi ya. Alah kowe iki jan. Kowe wis katakan kok ayo kuwi. Nek mau ki sambung iki ora sobat iki. Alah kok perkara sak karep buta ku gergeti jan gedi tape. Samin, nah kan itu gede tapi gede malah jami yongki asli kuwi aku ora pamrih ngarep kabeh gede nek siji kuwi ora gede tetep kunangan didikane apa susune nandang gede ngerti tak tutupi mah konangan bakon dinceng iki dhewe ora ana dengan iki kok atate bagus ora gumun wis cetha iki wis cetha niku benane iku sing ora patut banget kowe buta ngerti peninggal padat wis sing mateni putuku ya dasar nyoto ora tedeng aling-aling ora aling-aling tedeng seto aku sing mateni putuku keparang rapat yang dulu mantap bondo tan tugel kuwi bareng mati
kancane mlayu kok dadi malah antuk-antuk nang rene kowe. Pengadukan. Ciati. Kowe kelakon tak dadah kala mangsa kancang lunga. Karis kok beboyo kowe supaya cetha iki pintu dadi pangan kowe. Wah, saya tetep itu. Dengan mangan kok turu iki tak darani ora dodo satrio. Tak bukae tak pangane. Jabang bagi kene ya apa nek kowe mau. Ya ini kok mlebu kamar. Saru. Bare ngopo? Arep mangan kowe. Ya ini iki. Jiji ora. Ojo sok ngono kowe ora. Sesuk genti dino. Aku kek perlu. Wis ora peduli. Gelem ora gelem saku rasaku kudu tak pangan saiki. Sok bagi. Wong kok ngono coba. Ayo manut tak pangan. Aku tak bisa sih. Tak kembali. Wis rasa dadak dikumbah. Aku doyan manganku. Jiji ora. Dadi pangan kiri dhewe kok ora ngono. Aja saiki tenan berbahaya. Nah, nek bukaku sesuk malam Selasa. Aja saiki tenan aku dhewe. Wis kudu tak pangan dina iki kok ngene lho. Iki sedelone kakangmu Bali. Engko malah gendro ora. Wis alasan merono kowe kudu tak pangan. Ya. Lho, ngono. Wis liro tak pangan. Wah. Griseni ora. Mangan ki nek nyoh-nyoh lek ngono. Gak perlu ning omah. Kunangan anakku. Tapi malah bingung ini kadang teri ya aku belum tahu dipangan kok semono kowe kene wae kok sing udah dapat teri kene iki yes lemu bae bergizi lah loreng kaya macan loreng matamu iki dikerok wis dadi pangan. Woi. Kepiye? Kok muntah-muntah bos. Wis ora mangan bae. Iki bareng kaadane ra iki. Pegah. Mau dobo ngeyel. Aku kudu meh sak dino iki. Kene ya ora duyan. Tak patake yo kuwi. Pedro, bapakmu kok rene ora? Sing iso ngalahke buta kae ora loro gandeng telu ya mung Kakang Semar. Mula tak suwun kanthi banget tak pasahke
buta wae. Antase yo buta lurah iku dikatik dari sing nyolowat. Oh. Lenggah sereca. Pakai jajal kowe ngomong tak buteni. Sapa aranmu mau aku jajal reko. Kowe arep opo teko kene arep jotosi kowe kuwi kok mangyan. Ayo. Mantu bondo tangan kowe untal malam. Irang simpating jenuh badan yang patari. Sing gedhe pangampramu kon rada kaliput rasaku. Atase aku jejering dewa. Nganti kaliput budiku. Mergaku dipotah identitas sing kurang tanggung jawab. Kaki ora sing nanggonmu sapa. Ndroko suro sing ngeterke Bathara Kresna ditakluk apa anak iya yuk sapa supire Pendhita Durna genep sak panitia perantarane sapa kok nganggo perantara barang ya mung ditak telu kuwi kakang motak marang jeneng ulun supaya budidaya kepicarane waktu sira mati momong karo Stijaga Nalawasura. Aku rek tumandang dimlehake dewa rati banjing timbanji lantan. Ning bareng tumandang ya sepanjang aku kudu mengkene kabeh abot nggonku bakal nyandang kakang. Ning ora nampa duit ora karo wis liyane duit ngono adate kowe iki senajan pedhiwa ning karo wong bagus ora kakang ora oh ya wis dadi kabeh mung dibooking iya tak ngapura dadi sing do sowan rono sing nang gunamu siji tejo loro kan dadun ora Kresna iya Durna iya kang wis padha kali mengko tak aturke
dadi buta wae adi kula Betari Durga. Pukulun Betari Durga ing merga pancen kapurtah dening titah sing ora genah. Sapa bener Trakasura pancen nasar kuwi. Dheweke mutah kali Betari Durga ratu mandang yo tibane dunek onake karo titah ing temandang ing ngeten iki sirahe. Ning sing cetha adipun pun kok. Nek sing gawe suasana ngeten iki Trakasura wong Suratelen. Cetha sing dipang Wahyu Setija nggih. Ora mung Setija. Sing cetha kejaba Setija Durna kalih Kresna. Niki Kresna benar-benar terlibat. Lajeng nemoni ora tegel mergo kabeh sing wong iki kula tak trimo ora menika tak turu bae. Asu. Menungso kok kelakuane ora. Petruk putuku Kresna tiwae wae. Nyadung dawuh ya. Ya apa tutup-tutupi kabeh wis bisa tinartika. Sanyatane sing begal Wahyu tuwindak Angkara iki putramu. Setija Gumunarkasa iya apa ora? Rasa kuwi tak jaluk tanggung jawabmu. Minangka dadi utusaning adil lan Kresnamu kudu sing pinter paring kepadang. Kresna kudu paring kepadang aja gawe peteng. Kudu ngudari saking perkara aja gawe peteng. Kepiye Kresna? Serupat dadi aku mangsana. Yang cetak kosman dipun putak kae wayah Kumrakasura. Kula dipun yoaken wonten pundi tranjengipun anak kula Bapa Keprantes. Kula boten jumakah dipun stani kula boten tresna dhateng tedhak kula sajan menika nerak dhateng pranatan. Iki kanjeng sedaya sampun nangge lepat. Nanging boten ngabot kula ngabekti dhateng bebrayan. Upami kula dipun dak lepat monggo. Kula siaga dipun pacapi pidana menapa kemawon. Saiki rada lurus rek ngendika. Mungkin wis konangan saking bab to. Bukti apa? Bareng ketemu ana nang kono sarunge itu. Kuwi padha karo gareng. Biyen konangan mergo ana sandal jepit jendol 3 juta. Wis kelangan duit bojone sida lunga. Pripun ya kuwi ora ngatur bukan sedulur. Saling bab aku sing cengar-cengir to. Biyen ganteng saya kok tidur. Mukaten yang monggo. Kula sampun pasrah jiwa kula pecah gesang kula. Sumanah dhateng sanipun yang seto. Nggih betul, jadi ngaten iki ora kerjane ya kabeh mergo pancen abot to. Ora tumandang ora dewangi kok anak ning dewangi kok kadang kala nerak karo tatanan ya kok. Napi ya. Nah, ngene bae kadang sedulur wis ora dilakoke pidonane wis dijalui buta bae. Bersih desa ngono. Wah, elek iki.
ya aja ngono nek kamu ya ben kamu. Kowe tak ngapura ning aku njaluk. Putramu kudu kok perkamurkane ini. Srempang Senopati dijaluk baleni karo iki. Wis aku Senopati lan Srempang Kanjenganing Senopati. Mergo pancen Gatotkaca sing nampa saka Jawa. Was. Tak ulunge Srempang Senopati sing langkai Konan Manimata Surata bareng mati kakak ketiga. Srempang Senopati dibalekne. Boten. Sakmenika maten nggih. Yen Rama sabiyantu dhateng Gatotkaca, monggo. Ning upami Rama supados mangsulaken Srempang Senopati, kula trima pejah tata blondong pejawa. Lho. Anggep napa? Ingsun iki sapa? Apa ora kelingan?
yen to nasi wis ijo pati wis ijo yo nang tangane Putra Kresna kelingan wae yen berutang kepetung nang buku pituture wong agama yo nata Durwati apa kelakon aku tegel marang sliramu ilang-ilangan untuk siji timbang duwe anak gawe kirane wong tuwa ora iso dijunjung marang asmane wong tuwa aku trimo ngedolke anjang-anjang sewu aduh yun pangapunten kula iki lepas Yakung tangan sopo selimpang sinupati kulon kunduran kepada kulon nyuruh pamit langsung dan suruh terus masih samun kulon nyuruh pamit romo langsung dan suruh Kang rada kalingpun ing rasa merga kang wujud lan kabutan rasa tresna marang anak sepisan meneh sing gedhe pangapuran Yayi wis ora dadi apa kabeh manungsa nyandang lelakon kang kaya ngono nanging to pancen manungsa sing mangsa kleru mangsa tobat tak kira Gusti sing gawe urip luwih jembar pangasamane luwih gedhe pangapuran iya Yayi gandeng wis paripurna lakon iki lan putramu wis kasendatan nang Mringgayu Wahyu Senopati sesampun kakang gotan sajaya saklami nyokro Pandhu yang akhir tembi angai jiwan suci Barata Yudha Jaya Pinangun tadirake kumpul para kadang Kresna kakang Dimas Werkudara